Terus Nabi, ini istilah Nabi. Nabi itu kalau ngendikan misalnya dosa yang disepakati gak mengeluarkan orang dari Islam, Nabi ngendikannya ya kafir. Misalnya Nabi dawuh di Haji Wada itu terkenal sekali. La tarji'u ba'di kuffaron yadribu ba'dukum riqaba ba'din. Kamu setelah saya jangan menjadi kafir lagi. Kafir lagi itu apa? Kalian saling membunuh. Padahal ahli sunnah berpendapat saling membunuh itu menjadi kafir enggak? Enggak kan? Tapi istilah hadis la tarji'u ba'di kuffaron, apa? Kuffar. Jadi kata kafir maknanya nutupi atau bayar kafaroh. Mulane tiyang nak berdosa disebut napa? Kafaroh. Disebut napa? Kafaroh. Nah, zaman Nabi Sugeng nate dibantah. Nabi cek Sugeng nate dibantah mbek sahabat. Saya ini melaku-melaku ning neraka, jebule penduduknya sing akeh wong wedok. Limada ya Rasulullah? Dibantah, ditanya. Kenapa ya Rasulullah? Salah kita apa? Jadi sahabat sing cerdas-cerdas cawe wedok lah ya mesti ra trimo ora apa-apa darani penduduk neraka terbanyak. Nabi cek Sugeng. Fa inni uritukunna aktsaru ahlin nar. Karena saya melihat kamu itu banyak penghuni neraka. Niku nak tenggene riwayat Muslim faqalat imra'atun jazlah. Ada seorang perempuan yang spontan ngadeg, dia pinter. Dosa kita apa ya Rasulullah? Nabi malah ngendikane rontok dramatis. Lima ra'aitukunna min naqisati aqlin wa dinin. Mergo akalem yo ora sempurna, agamam ora sempurna. Jare dawe suwang wedok itu cek mikir, nah akal kula ora sempurna cek gampang Nabi nalar. Tekan agama jenengan betul-betul kurangi kula napa ya? Nabi jawab ya lucu. Wong lanang udah poso, kowe ora poso. Wong lanang nak padha-padha wong saleh, nak poso ora poso terus. Nak salat terus. Nak wong wedok kepengin salat nak akad ra iso salat. Poso kepengin poso nak akad ora poso. Akhirnya itu sadar. Dia wong kepengen apik poso nek kadung kata ora iso poso. Nak poso jek ana apike mergo kon nyaur. Lah nak salat. Lah nek khatam 15 dina berarti sak wulan nak gak salat. Separo kan? Keyakinane wong kene nek wong wedok kodok salat khat dikodok itu ora. Mboten kan? Berarti kan total kan? Nek poso apike to dikodoki kan lumayan paham nggih. Nak salat berarti misalnya poinnya wong lanang sholat sakulan penuh, wong wedok separuh nak hete 15 dino, lah nak hete 6 dino, ya 6 dino kan. Nah, elek paling nemen dari Nabi, wayak furnal asyir, wayak furna, kue tukang ngelakoni kafir. Terus mereka tanya, ayak furna billah ya Rasulullah, apa mengkafiri Allah? Kata Nabi, ndak lah, yak furnal asyir, sering mungkiri jasane bojo. Terus Nabi ngadani wong lanang-lanang. Contohnya ngene cung, in ahsanta ilaiha dahra sumal ra'at min kasean qalat ma ra'aitu minka hasanan qattu. Wong wedok mbok apike setahun kecewa pisan. Wong ora ana apike blas, padahal mbok apike berpuluh-puluh tahun. Wis akeh apik puluhan tahun tinggal wayo ora taqabbal wa minna. Iku wayo barang halal taqabbal wa, apa meneh selingkuh tambah taqabbal wa. Tapi kadang wedok lucu lho. Ning kota iku wong lanang selingkuh ora njuk pegatan. Perkarane musiman, tapi nak wayo. Makanya saya sering dibantah orang kota, teorinya Kiai itu salah Pak. Kalau di kota, selingkuh itu tidak apa-apa. Karena nggak permanen. Yang bahaya itu wayo, karena apa? Permanen. Wah, aku yo kaget. Wah, aku Kiai malah bu eling nongol. Jadi perempuan di kota itu banyak. Kalau suaminya selingkuh, dengar itu rapat emosi, kan musiman. Ya paling ngenteni duit musiman kan. Tapi kalau wayo kan permanen, itu bahaya. Padahal cara Kiai kan bahaya selingkuh timbang wayo. Wong cara kiai wayo sunnah yang menakutkan, nak selingkuh itu dosa yang menakutkan kan, tapi sama-sama berstatus nopo menakutkan. Ya cari ono kelompok nak sing lanang wayo dikai hadiah gue mau ibu-ibu tetep tekeranyam dan ceritanya. Nah, makanya saya tanya, kalau antar orang alim bahasa kafir itu tidak seru karena dia punya sekian contoh. Kafir secara lugat itu tidak seru-seru amat. Dia tidak seru-seru. Sak Nabi Sulaiman sing ora mungkin kafir ngendikan a'askuru amakfur, atau yang paling populer ini la in syakartum la azidannakum, bandingane wala in kafartum. Umpama maknane kufur bandingane iman kan ya la in kafartum be wala in amantum, tapi la in syakartum be wala in kafartum. Lah niki perlu diketahui ya. Jadi kafir itu kalau dalam bahasa Quran hadis, bahasa dialek delok-delok. Nak pancen kafir khurujun anil millah, keluar dari agama, itu sing kafir seru. Al kufrul adzam.
kufur terbesar. Ada kafir di bawah itu. Makanya kalau mereka alasannya pakai hadis, saya tahu betul teks itu di hadis. Bahkan Imam Bukhari terang-terangan bikin judul babun kufrun duna kufrin. Bab bahwa kata kafir itu tidak harus maknanya kafir sing serem. Judulnya babun kufrun duna kufrin. Ada kafir tapi tidak kafir yang seru, kafir yang maknanya tidak nopo syukur. Nggih, kafir maknanya tidak nopo syukur. Misalnya Nabi pernah ngedikan isnatani finnas huma kufrun. Dua dosa ini kalau kamu melakukan kamu menjadi kafir. At-ta'nu fin nasab wa niyaha 'alal mayyit. Orang yang mencibir nasab, menyalahkan nasabnya sendiri, wa niyaha 'alal mayyit, nangisi bungok-bungok mayit. Berarti sak donya kafir kabeh anggere sing melanang mati. Bungok-bungok ana pacare mati, bungok-bungok ora kafir kabeh. Jadi paham nggih. Lah ini sing perlu sampean ketahui. Jadi lah begitu juga bahasa Yahudi Nasrani. Kalau Yahudi Nasrani sedang dikritik Quran, itu Nasrani yang trinitas. Laqad kafarul ladzina qalu inna huwa salisu salasa. Ada Nasoro yang maknane masih masdariyah, wong sing nulungi Nabi Isa. Lha iku sing dimaksud wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanul ladzina qalu inna nasara dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Mulane sampean saiki kira janggal ya zaman sampean cilik nang ngaji diwarai. Kanjeng Nabi cek umur 12 tahun dijak ning Syam mbek Abu Thalib, ketemu Rahib Bukhaira. Rahib ku pendeta, terus dikon mulah mergo wedi dipateni wong Yahudi. Iki pendeta kafir trinitas apa pendeta kafir Nasara sing nulungi Isa? Sing nulungi Isa. Mergo ora mungkin nak Nasara trinitas duwe kepentingan nulungi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben sampean ngerti nak teoriku iku bener, datane otentik. Meskipun kowe bingung aku ya roh, tapi ini maksudnya kan lho mboten tujuane wong alim jan yo mulang sing ra roh kan. Lah nek aku trimo mulang ngene ya iso, pokoke sing apik lakoni, sing elek tinggal. Lah iku anggere wong iso. Mulane kula dhe kanca ora tau ngrungokno khutbah, kesimulane padha kok Gus. Ngongkon sing ngongkon sing apik ninggal sing elek. Wae wong awam tanggaku ora tau ngrungokno khutbah. Dekne mau gelem ngaji mbek aku tok. Kula nu krasa tambah ilmu nak ngaji jenengan liyane ku padha Gus. Ngongkon apik ninggal elek. Mare nak jenengan terus ngomong ilmu sing aku gelem ra gelem mikir lha iku semare aku mangkel. Tapi akhirnya ngaji terus deh. Perkara dia bingung ngadepi ngajiku bingung deh. Orang ngongkon apik ra ninggal elek tak terangno Nasara iku ana loro. Bingung dene kan Nasara iku mesti elek. Banin ilmu mesti elek. Kowe ora hafal Quran kok. Aku hafal. Tak wacana ayat akhir juz 6 kan jelas wala tajidanna aqrabahum mawaddatal lil ladzina amanu. Alladzina qalu inna nasara. Ana maksud ben wong sing seneng kowe yaiku wong-wong sing Nasrani. Nasrani sing trinitas iso gak seneng Nabi Muhammad ora iso. Jadi Kanjeng Nabi cilik 12 tahun iki ditulung pendeta Bukhaira. Anyaran dadi nabi sing ngakoni Warafah bin Naufal padahal dia penginjil. Menapa penginjil? Pertama sahabat ditulung ya mbek raja Nasrani, niku raja Najasyi. Tapi ini Nasara yang tidak trinitas. Lah ini yang disebut fikih tenggene Fathul Mu'in, wong kafir kitabiyah, wong wedok kitabiyah khalisah oleh dikawin. Paham ya? Lah Mu'in diwaca wong saiki maknane ahli kitab iku Kristen Nasrani. Akhirnya wong liberal ngolehno wong kawin wong napa? Lah kiai-kiai sing alim kan malah bingung. Apa nentang iku nerangno wong bingung yo angel. Ora nentang nurani ku berontak kan. Wis kadung bulet. Ya sakire dadi kaya kula ngoten. Dadi kaya kula ya wis ra jelas ngeten iki ngaji bar mulai, wis ngaji bar mulai. Sesuk ambu swarga dhewe paham iki. Warga awon mulang mesti bener, nek ndonga ora mesti. Lha nggih ndonga misale salah njaluk ra keliru. Kula tak eling-eling ndonga keliru teng Fathul teng kitab Hikam niku. Ana wong anyaran dadi wali, mbok sok wali mbok anyaran dadi wali pokoke senengane ibadah. Dekne sesuk nyimpul lho nggih Gusti. Kula niku sedina mok buta mangan sego sak piring ping pindho. Kok tak rewangi mergawe ngene lha opo butuhe kula nu saged salat teng nyembah jenengan. Kula nyuwun rezeki sing ora usah kerja. Walhasil dekne suatu saat ning pasar dicurigai nyolong. Terus dipenjara. Esok diransum sak piring, sore sak piring. Sesuk protes Gusti.
Kenapa janjinya di LP? Terus sampai Allah dijawab ya ning, bukankah Anda berdoa dapat rezeki yang tanpa kerja? Wah, akhirnya nangis getun maksudnya dia ora terpikirkan nak kerja tanpa kerja itu LP. Masalahnya penak untuk rezeki tanpa apa kerja. Nah dia nerang-nerangno pengiran, salah nerang-nerangno detail. Bisa. Jadi donga sering keliru. Wong donga kok njuk rezeki tanpa napa rekoso. Ya niku mau napa? LP niku. Ku apa den akhire donga niku napa? Apa? Mulane masyhur ge tengene riwayat-riwayat. Wong alim ora usah ndonga. Pokoke nek is mulang ora usah ndonga. Biasa ndonga sak kadare. Kanjeng Nabi itu pernah keluar rumah. Ini di Muqaddimah kitab Majmu' dan di Muqaddimah kitab Ihya Fadhailul Ilmi. Kanjeng Nabi rawuh teng masjid, ada satu kelompok sahabat yang doa bersama. Boten bersama kancane wong akeh. Saiki doa bersama marah ya lintas agama ya monggo. Kok keliru bahasa meneh. Ndonga bareng-bareng kancane padha Islame. Waduh. Lah saiki doa bersama iki maknane antar apa? Agama. Wah, lha itu bahasa yang datang kemudian. Padahal maksudnya dhisik doa bersama itu. Ya wae Mustafa donga berugen ayo kelompok miskin ayo ndonga bareng-bareng. Biasanya padha melarate disebadani. Padahal malaikat itu pengalaman. Padha melarate dianggap orang yang sudah betah dengan kemiskinan. Sehingga malaikat ora kerusul nyembadani mergo dianggap familiar dengan apa? Kemiskinan. Mulane nak melarat anyar nang ndonga, iku isik panik, iku mandi. Nak melarat wis suwi ra mandi mergo mboten apa? Panik nggih. Padahal syarat ndonga sing mandi sing panik. Amma yujibul mutarra, dadi sing panik sing isik napa? Panik. Lah melarat saiki terlatih kabeh. Dadi wis gak panik. Wis dadi eling-eling. Walhasil Nabi komentare iku lucu dawuhe. Dan ini hadis sahih. Mereka itu berdoa. Kalau Allah menghendaki ya dikasih, kalau ndak ya ndak. Jadi nasibnya 50-50. Kalau Allah insya'a ajabahum wa illa fala. Wa insya'a raddahum. Kalau Allah ingin ya dikasih, kalau ndak ya ndak. Terus ada sekelompok sahabat yang ngajar halal haram. Ini halal, ini haram, ini baik, ini ndak. Allah memerintahkan umat Islam itu begini-begini yang dilarang. Terus Nabi ikut. Kalau ini mengajarkan hukumnya Allah, pasti benar dan pasti diganjar pangeran. Jadi rano syarat ditompo ora, mesti diganjar pangeran. Terus kata Nabi, akhirnya Nabi ikut kelompok ini. Wa innama bu'istu mu'alliman. Saya ini diutus Allah supaya mengajar. Makanya ini cerita saya, ini bukan sombong, ini tahadus bin nikmat. Saya umroh 2009 itu banyak santri yang ngaji saya di kawasan Ka'bah ya. Dulu santri saya di Rembang, ngaji Bukhari. Saya diajak jam 2:30 malam, saya masih ingat. Gus, jenengan wong alim mbok ndongane multazam kula tak sing ngamini. Aku nak ndonga ora pati mandi, ngaji mandi. Gimana Gus ngaji? Akhirnya saya pernah ngaji Bukhari itu 2:30 di kawasan Ka'bah, tentu gak tepat Ka'bah ngerame. Teng Masjid Haram sing tingkat lho, sing awar TKI sing buron-buron wae delik ning dhuwur. Lah iku ya rada buron-buron delik njuk donga ben selamat ora ngaji mandi. Ya awar wong buron-buron ning dhuwur itu. Kenapa saya mengatakan mulang mesti api? Karena zaman Nabi Ibrahim Sugeng ndongakno pengganti beliau adalah Rabbana wa ba'ats fihim rasulam minhum yaslu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Ya Allah, setelah saya ini nanti harus ada rasul yang dari keturunan saya. Rasul itu siapa? Yaslu alaihim ayatika, yang membacakan ayat-ayat engkau. Wa yu'allimuhum, dan mengajarkan mereka. Jadi sifat permanennya Rasulullah itu mengajar. Itu sifat permanen yang disebut Nabi Ibrahim diabadikan Quran. Sekarang banyak kiai niru Rasulullah istighosan tok. Lha aku ora roh dalile. Yo Nabi udah tahu ngono ae, ora dadi model yo tahu. Sing permanen sifate iku mulang eling-eling. Lho itu disebut Quran kok kowe iki kalau sawangane ora wani temen. Biasa mawon. Paham nggih? Sifat permanene Rasulullah niku rasulai yaslu alaihim ayatika, sing membaca alaihim itu ada objeknya. Jadi tidak wiridan sendiri di kamar, tapi ada objeknya, ada yang diajar. Yaslu alaihim ayatika wa yu'allimuhum. Hum itu objek, ada yang diajari. Nah ini kalau ngaji jalalan nggih ngaji mawon. Badhe niku maca tasbih nggih maca tasbih mawon. Lah piye malaikat oleh nolak? Wani malaikat nolak maca tasbih ben kualat.
Enggak tunggale kanca kula zaman sekolah teng madrasah ditakoki hukume apa dijawab la ilaha illallah. Nak guruku nyalahno kafir. Gurune posek. Yo kok ana murid goblok sing pinter. Dadi dene alfiah yo ora iso, takrib yo ora iso. Tiap ana soal dijawab la ilaha illallah. Nganti guruku nyalahno kafir. Gurune stres nganti mikir ya. Dicelok alasan apa nulis la ilaha illallah. Nah, wae anggere jenengan nyalahno kafir kok terus wae alasan. Wae anggere jenengan nyalahno nggih napa? Lah nek iku kafir kubro, kafir akbar nak nyalahno la ilaha. Paham ya, terus kelompok itu macam-macam. Paham ya, terus sampean jangan terlalu terprovokasi oleh istilah yang datang kemudian. Ada istilah Bani Israel di Quran. Itu khitab untuk turunane Yakub bin Ishak bin Ibrahim yang berdomisili di Mekah, Medina. Karena Quran turun di Mekah, Medina dan Rasulullah belum pernah hidup di Palestina. Awal zaman ada negara yang disebut Israel. Ini tidak ada kaitannya dengan ya Bani Israel, kecuali orang Israel yang sekarang naisen yang memang turunan Yakub. Berarti Bani Israel itu bisa orang Indonesia, orang Jerman, orang Amerika, siapa saja yang secara genetik turunannya napa min awladi sinten Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah niku sing dimaksud tiang-tiang sae sangka dawuh napa niku sing tengene juz 16 nomor surat Maryam nggih. Niku lho. Ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina min dzurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'anu wa min dzurriyyati Ibrahima wa Israila wa mimman hadaina wastabaina. Jadi Israel teng mriki mboten kok Israel Zionis tapi Israel Yakub bin Ishak Ibrahim. Lah niku tiang-tiang pilihan yang jelas disebut. Oh itu orang-orang baik idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadau wa bukiya. Niku orang-orang sing ulaikal ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'anu wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila wa mimman hadaina wastabaina. Bulet ra. Ora bulet, ilmu kula ora bulet mergo Qur'ane ana. Sing bulet ilmune sampean maca ning Quran buku maknane Quran lha iku sing musibah. Maca ning buku sing aran ra jelas, Gus ora, Kiai ora, tapi ana tulisane KH. Aku ya ora ro, moker. Artine kan Kiai kan ra mesti ngalim tuh. Tapi aku kudu hormati wong saleh, tapi nek terus fatwa ngoten kan ngeri tuh, mosok fatwa dalile liberal bahwa agama sama di depan Tuhan innalladzina amanu waladina itu wanasoro. Waduh ngeri tenan. Saya pernah ketemu sama penggemar penulis itu dan tanya saya, Pak Bahak, sampean kan orang hafal Quran, kenapa ndak tahu ayat itu? Orang kurang ajar. Kowe malah sing nulis ora apal ayat liyane. Kowe wis pancen goblok musibah tenan wis payah tenan. Dene itu janggal sama saya. Kenapa orang sehafal saya kok ndak tahu ayat itu bahwa di Quran pernah ada 3 agama disejajarkan? Ya kowe bento kok nganti ngono. Terus tak terangno, di akhir Baqarah itu ada ayat fa in amanu bimitsli ma amantum bi. Kalau mereka iman sama seperti imannya umat Islam. Tapi ngoten niku nggih biasa nggih. Musibah ngoten niku sing kula alami iku biasa. Kula nanti tangleti tiyang ngeten, nganti saiki jek eling ya. Wong nek arep tau mondok iku pancen bahaya tenan. Kula nanti tangleti tiyang ngeten. Wah aneh tenan takokane. Yo wonge seneng kula tapi wong awam musibah tenan kula eling. Mungkin kula jenengan Gus Warga eling terus pertanyaan niku eling terus. Mergo lucu tenan pertanyaan. Gus tanglet napa? Musotek lho tau ngaku nabi lho. Musotek sing terkenal sing tau ngaku napa? Nabi. Riyen mondoke teng pundi Gus? Kok pintere waktu lho. Dekne ku janggal. Lah piye kok pinter? Kiai wis top Gus nang ku mondok nganti dadi nabi. Dia itu ngira kalau mondok alim atau lama sukses itu jadi kiai. Kalau di atasnya itu jadi apa? Nabi. Jadi pikirannya dia nih wong ngaku nabi berarti mondoknya apa? Suwi banget sandure mondok sing dadi napa? Kiai. Waduh. Bukan musibah tenan. Aku jawabku malah bingung. Piye takokan? Akhirnya tak jawab, lho malah atau mondok iku ora ngalah ngaku dadi nabi. Dene kaget, lho kok saged?
nak tahu mondok iku ngerti nak Nabi Muhammad iku nabi terakhir. Dadi ra bakal dadi nabi. Dadi peluangnya mau dadi kiai. Tapi nak ra tahu mondok nganggep dadi peluang dadi nabi barang. Wah, jenis beda jenis. Dadi wong nak ra krungu blas iku malah repot kan. Wah, musibah tenan. Pancen musibah.